Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma Manik Rara Wata Ana Obro Prabanyo kang sumirat kenyaring desa liwaran pergi laji sireng dadit Wimbo kekondo mrek mingin Katyuping maruta mando Semparan kang mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya Niwang Sukmana mangadri nuwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Paman Pancatnyana ayo ndadekake kaget pengirosi Paman Patih Pancatnyana dene sira paman ingsun timbali mangadhep ana mangarsaning ingsun ana ing kraton Surateleng ya ing Traju Trisna iki Paman Pancatnyana kula nono inggih yo namit pasang kalimantabe tinebihna ing iloduni dumawahing tawang toang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura sesembahan kula pangayoman kula ing madya pada Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija aduh sinuwun kepareng paduka miji dumateng biswanipun ingkang pamaning kepadian kawula nuninggi ger ya kadipranggene paman ingsun percaya mengko dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting kaprajan negara ing Traju Trisna diagiaturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti ingkang karempin Paman Patih Pancatnyana kula nun menawi paduka ndang ubab tata rakiting kaprajan negaring Traju Trisna
tartentu sadyotan badhe nguji wani sangjaning para kawula samya sayek saeka kabdi karya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Raju Tresna sinuwun mendhaipun para prajurit ingkang boten kendharanipun sami gegladen olah kredaning aprang sawanci-wanci paja paduka ketempuh ing parang muka tartentu boten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna baunuk niki ya gawe bumbung penggali ingsun dene mangkono kang dadi aturira paman ora lepakaning kung utama tindakna selawase urip kawula nunuk niki nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ing kepatihan ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sinuwun ya ndak tampa tiba sepadha-padha ya paman ora liwat prayoga nanggonira lungguh ngarsaning sun ana ing kraton Surateleng kawula non sampun boten kirang prayogi apa dene sira Adipati Yayah Griwa padha raja sak prapta manggonira ingsun timbali ning kraton Raju Tresna kawula nunuk liye bola dalah sinuwun paduka nimbali dumateng ingkang abdi pun Yayah Griwa sak mangke wilujeng pisawan kula wonten ing ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura rikala semanten wilujeng pisawan kula boten wonten alangan setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabekti kula kunjuk sandhawada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura kawula niki ya Yayah Griwa tak tampa ora liwat pangestuku wae tampanono ya kula pundika jimat paribe dayanana ing kasantosan sinuwun kepareng paduka amiji dumateng pisawan kula sampun sekit anggen kawula lenggah ya paman pancat nyono apa dene Adipati Yayah Griwa kawula nunuk niki kula nuwun sewu nggih anak Prabu sawetawis dangu paduka nglempaken sangjaning para nayaka praja mewah sangjaning para kawula sak negaring Raju Tresna sawetawis dangu kula angarantu dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija kepareng paduka paring dawuh sinuwun wonten wigatos menapa wonten babagan ingkang ngrembak bab tata rakiting kamarajan menawi kepara saestu mekaten nawi kula dherekaken manjing teleng ing kedaton apan catur netra kalengkang pamaning kepatihan nanging menawi wadi tumraping para kawula mewah nayaka punggawa sanesipun awi kula kanthi manjing teleng ing kedaton apan catur netra kalengkang paman lan menawi paduka badhe paring ganjaran dumateng kawula lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken lajeng menawi kula nandhang lepat dosa menapa ingkang badhe kula sandhang kula mboten badhe selak sinuwun inggih sinuwun sawetawis paduka nglempaken sangjaning nayaka punggawa Narapraja miwah Senopati wonten kratoning Raju Tresna menika wigatosipun menapa kula aturi paring dawuh sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura andra ingkang puspita harum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas kandhang
Mas retnaning driya Jagat Dewa Bathara ya manik raja dewaku paman pancat nyono ya pancen sawetara aku nglumpukke sangganing para kawula nayaka punggawa ning praja ing Traju Tresna iki wigatine ora liya aku mung bakal ngrembug babagan Kadipaten Tunggarana ya negara ing Tunggarana wah ladalah paduka badhe ngrembag babagan Kadipaten ing Tunggarana iya sebab wis ndak rasakake wis ndak itung genep Sabta Candra ta 7 sasi iki Kadipaten Tunggarana ora menehi wujude glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi mring Karaton negaring Traju Tresna. Apa kowe ora ndhawuhi, apa kowe ora njaluk karo Sikala Kahana? Apa sira paman ora minta supayane Adipati Kala Kahana menehi ya kuwi wujude glondhong pengareng-areng mring Nalendra ing Traju Tresna Prabu Stijabumara Kasura. Apa sira paman ora mangerteni? Waduh, kula piyambak mboten mangertosi nuwun. Babagan kaperajaning Tunggarana menika kula mboten mangertosi awit sampun sawetawis menika sawetawis wekdal kula ugi mboten mireng kados pundi pawartanipun Kadipaten Tunggarana lho sira paman ora malah ora mangerteni kepiye pawartane Adipati Kala Kahana ing Tunggarana babar pisan mboten mangertosi awit pinten-pinten candra pinten-pinten dinten menika kula menika sibuk wonten ing keraton ing Traju Tresna gayamu kok sibuk barang inggih meranatan kawula ing Surateleng menika ngantos kula kalimput kula mboten gatosaken dumateng kawula ing Tunggarana sinuwun nyuwun agung ing samudra pangaksami ya ora dadi ngopo ning babagan wigati iki Kadipaten Tunggarana kuwi kadinguni sing bedah ya kuwi sinuwun Prabu Bumantara paman Pati Pancatnyana aku ora bisa nrimake kanan iki Adipati Kala Kahana kudu bisa maringake wujude glondhong pengareng-areng ring Nalendra ing Traju Tresna Prabu Stijabumara Kasura paman Pancatnyana sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbek marma sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya Kurta-kurore kakiri-kiri nanggana magawe gelari rawang-wang Didemaning kawontenan madaning pasiwakan negaring Traju Tresna inggih Surateleng kasaruge kir njaba piyangarsa tangeping mrika wonten Pandhita sepuh ingkang ngabiyantara sowan mangarsa Sang Prabu Stijabumara Kasura mboten sanes kejawi amung Sang Begawan Sumber Katon rewepeh galea kaya bareng nganti nanggap karya cingek kang samya mulai
mendak alun tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta amit pasang keliman tapi tinebih no ingi loduni demawaing tawang tolang sinuwun sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun sumber katong cemadung dawuh kepareng kula marak sowan dumateng rasa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura jagat dewa Bathara jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Welatala paman pancat nyono wonten timbalan lagi wayahku rasanan bab Kadipaten Tunggarana lah kok iki punggawane teka Welatala panjang umur negari Tunggarana lho kuwi tegese piye inggih namung kula piyambak ingkang mangertosi sumber katong teka mrene nggih pun timbali mawon sumber katong wonten timbalan Raja sak praptamu nggih wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk mring paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura iya ndak tampa ralet pangestune panjenenganing sun wae tampanana sumber katong nggih kula pundhya karya dadosna jimat paripik ndayanana ing kasantosan sinuwun kepareng kula badhe matur marang resa sing andika cekak aos kewala bisowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging dapur dipun utus dening Gusti kula inggih saking Kadipaten ing Tunggarana kula dapur dipun utus dening Adipati Kalakahana lho Kalakahana utusan lawan jeneng sira kasinggihan mekaten apa sira nggawa wujude glondhong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi sing wis Sabta Candra iki Kalakahana ora mareki kelawan panjenenganing sun mboten lho banjur apa babar pisan menawi glondhong pengareng-areng menika sanes nanging kula dapur dipun utus dening Gusti kula inggih Kanjeng Adipati Kalakahana supados amasrahaken tuwin ngaturaken wujuding nawala saking Kanjeng Adipati Kalakahana ing mangke kedah dipun waos kedah dipun surasa lan bilih paduka kepareng minangkani ingkang dados kersanipun Gusti kula inggih Kanjeng Adipati Kalakahana sinuwun lho kowe mrene nganti nawala menika sampun kula beta sampun kula cepeng wah edan 7 sasi ora meneh glondhong pengareng-areng lah kok utusan nayakane mrene supaya ngaturake nawala Wahedan Kalakahana apa wis pancen arep mirang kampuh jingga temenanan ya wis sumber katong para diake paringna kelawan panjenenganing sun supawi monggo kula aturi nampi sinuwun
tansah marap pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluya berkata asane sang Stija Pumurukasura iblis lanat jagat dewa bro jagat pangestu ngara weladala paman Pancatnyana wonten timbalan sinuwun pancen jebul bener pangiraku yen to Kadipaten Tunggarana wis merang kampuh jingga weladala kok saged mekaten kawontenanipun isining nawala ndak surasaning nawala kala kahana matur yen to kepengin merdika kepengin merdikake bumi Tunggarana sumber katong kowe Balya matur marang ratu Gustimu Adipati Kalahana Tunggarana bisa merdika yen to kala kahana isa nglundhungke sirahe Stija Kuwawa bisa nglangkahi kuwandane Prabu Bamanakasura nyuwun pamit nadal wasilah nuwun kula aturaken mring ratu Gusti iblis lanat Drombok manawa sing sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya Kardakura reh kagiri-giri lah ora ngira temen jebul pancen bener pangiraku yen to kala kahana bakale merang kampuh jingga waladala kula mboten narimaken menawi sak mangke bumi Tunggarana badhe merdika mulane kuwi paman Pancatnyana wonten timbalan ora sah suwe-suwe digelak wancine digege mangsane kepyakna barisaning para wadyabala sekana kuring traju tresna rikelampit brungkat kimpul gajah dikepul wakul baya mangap negoring Tunggarana kawulane gebuk perang kanthi cara kasar sendika ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan Adipati Yayah Griwa wonten timbalan sinuwun budal kang padha sibujring Sunadya Kundurang Ngedaton nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan yo sing ati-ati Adipati Yayah Griwa kaya wis ora ana dawuh maneh Adipati Yayah Griwa lan paman Patih Pancatnyana Purna gadining paranggilan arus sang nata kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana kinabit gambaran gading kadharaken sanggaring peremban jedi manggu katanggung Joko Paloro ingkang samya ngampir pacarang Prabun kawistya saking manduri tindaknya sang Sri Naranata sang Prabu Stija Pumurukasara katinon saking Mandrawa tansah sesanti kamulyane
Nyawengku sakung jajahan nanging sangetangi kipi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyadi tan kawusa manjing putring Gupit Sanggan Sang Arum para gandaka capok Sang Adipati Yayah Griwa ngawe sanggening para wadya bala kaya maling telan wis nutupi tak ora melu ae
Cikra bala kang tumingal perang campo samya madali lernadet pilating kota Banyuanggung manguncang niti benjang sang aji micil ladinya ngedali wuwus Latala Kakang Adipati adimu ancak ugra nyadung dawuh aku mau doro nyadung dawuh Kanjeng Adipati nyadung dawuh Kanjeng Adipati nyadung dawuh Kanjeng Adipati nyadung dawuh Kanjeng Adipati kula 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 nyadung dawuh lho kala nyadang dawuh Kanjeng Adipati wantan wagatos menapa kados panda pangandakan apa nangkang sanawan Parabasa Tajabawa Narakasara kala nyadang dawuh wala ta'ala wadya balaku ancak uga mau dolan kowe kabeh aja kaget dina iki tak awe tak lumpukke ana ing kene dina iki tak kanthi supaya kowe kabeh ngebyuki kahanan kadipaten ing negaring Tunggarana waduh ana apa Kakang kok teka rembuke kaya mangkono mangertiya Adipati kala kahana wis bakal merang kampuh jingga wis ora gelem mukti wis ora gelem ngayomi negaring Raju Tresna ya ing Surata Lengmula kang saka kuwi gandeng Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura ora nrimake Hari kelambit berungkat kimpul gajah dibiyuki Batang Sayuta Kadipaten Tunggarana Berikan lampeng rata tan mantara prapteng arga sukuning rata iram bola talalane ngono budal wae ya budal wae menawi mekaten kedah bidal dinten samenika menawi mekaten kedah bidal dinten samenika menawi mekaten kedah bidal dinten samenika Gusti menawi makaten kedah bidal dinten samenika kedah bidal dinten samenika kedah bidal samenika kedah bidal samenika anak ana badal tanaka ya njalak sangana akak dawatku asanta tangganyangan asangadram bajangan asa baya kawalakan lakan kakas tanggarana bajangan asa trak biangana ora sadut selemungan gage budal ke dina iki ya njaluk pamit madal wasilan Gusti Kanjeng Adipati enjing bidal kumara saking Raju Tresna Nagri kang ingkang Balakasma Prabu Sanandira lir surya wadalira saking Salanidhyarsa madangi jagat tok mungop maning sak pucak ing wukir marabambang sumirat kening soroting surya mega lan gunung-gunung
Batalah. Lah kok jebul aku ora diajeni ana ing negara ing Traju Tresna. Mongko aku mung minangka duta mundi dawuh saka Kanjeng Adipati Kala Kahana. Lah kok teka wae. Sinuwun Prabu Setijo Bumanara Kasura. Jebul ora nrimake yen to Kadipaten Tunggurana Merdikaya. Aku tak ngandhake mring putuku Gatotkaca apa dikira Setija bakal iso ngalahake Gatotkaca. Raden Prabu Gatotkaca kula nyuwun pengayoman nuwun. Oi.
tatkala semana rantak-rantak lampeng para wadyabala saking Raju Tresna gumulung tumuju aning Kadipaten Tunggarana kocapeng mangke genti papan seje carita padha wektu ananging mapan wonten ing praja ing Pringgondani kocapa tatkala semana ananging Sang Prabu Anom Gatotkaca ngawe sangjaning para nayaka Punggawa ingkang paman miwah sangjaning para kadang braja ing mriku ugi sampun ketingal sowan ngabiyantara marsani Sang Prabu Anom Gatotkaca anenggi Sang Begawan Sumber Katong kocapeng mangke Sang Begawan Sumber Katong nedya pados pitulungan senjata tumbak kenceng marsani Sang Prabu Anom Gatotkaca sigra kawedharing lisan Sang Prabu Anom Gatotkaca dening kababaring lisan Long-long driya mangu mangunggung kanduhan riman lerlena tanpa kanin yen tan tuluso amangku sang tyahu tama alendra muda jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Kakang Mas Antareja
Sarawut sing ngandika mugi tansah kasukecana kenjeng ngandika lenggah Kakang Masing Jangkar Bumi. Iya Yayi. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ya mumpun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang muga tansah kunjuk ana ngersaning siadi. Yayi Prabu Anom Gatotkaca. Iya Kakang Mas. Kula pundi antadosna jimat damel mareming penggalih kula. Dimas Antasena padha raharja. Sak praptane Dimas Antasena. Oh Kang slamet. Wah jan katon anyar pendapamu, balemu. Iya. Iki kapan leh ngresmekke? Urung Dimas. Wes nek diresmekne nanggap ayang meneh. Iya. Wes penak pokoke wis garek ngejoke proposal ning pusat mengko ora wis diparingi. Iya Dimas. Lah iya. Paman Setyaki Kadiparan mugi tansah kinandhen karajan rawuh sing nganti wonten ing praja ing Pringgondani. Nuriki tansah pinayungan ing kawidatan ing Sambikala. Sawanipun ingkang paman ing garba ruji dinten sakmenika. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk santepu putu paduka Angger Prabu Gatotkaca. Sampun kados mekaten paman. Jalaran kula menika langkung taruna tinimbang paduka. Sampun nganggep kados mekaten. Wonten ing mriki namungipun wontenipun namung paduka sinuwun Prabu Anom Gatotkaca. Kula kedang ngaturaken sembah bekti. Nanging kula ajrih menawi kula kewalat amargi kula sampun nampi sembahipun ingkang paman paduka Paman Setyaki garba ruji mboten minangka tandha bekti kawula dumateng paduka Angger Prabu Gatotkaca. Nuriki paman kula tampi dawa sami-sami. Nuriki Kakang Pasuntarja piye Yayi? Kadiparan damel kaget wonten ing Pringgondani mboten adat saben menika kok ketingal mboten pangling menika kadidene wonten sawanipun Begawan Sumber Katong. Mbok bilih wonten wigatos sapanggi kepareng kula nedya andangu. Ya aku ya gumun Begawan Sumber Katong rawuh ana ing kene mongko ora adat sabene. Mula diagi Yayi Prabu Anom Gatotkaca ndang kelawan Begawan Sumber Katong. Mriki Kakang Mas kepareng kula nyuniti palilah. Ya murba wasisa ngarsani siadi. Perempuan Bopo Begawan Sumber Katong. Sarawuh sing ngantika mugi tansah kinandheran karaharjan rawuh sing ngantika tedhah paduka wonten ing kraton ing Pringgondani. La taala yewang tetian kala raja Mas Patih Raja Dewagung Mas Tunama Sidam Skaring Bawana. Kula ningkih sinuwun kepareng wilujeng pangestu paduka wilujeng pisawanipun ingkang abdi pun Sumber Katon wonten ing Projing Pringgondani. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bektinipun ingkang abdi pun Sumber Katong marang ngersa sing ngandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pringgondani. Sinuwun kawula nunduk nriki. Nriki Bapak Begawan Sumber Katong. Kula tampi dawa sami-sami akarya bombong rahasim kekalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggah sing ngandika Sang Penemban Sumber Katong. Nriki sampun boten kirang prayogi pisawan kula sinuwun. Kadiparan kadingaren rawuh sing nganti damel kaget setaripun ingkang abdi ing Pringgondani. Wigatosipun menapa tuwin badhe paring dawuh menapa Sang Penemban. Kula nuwun sewu. Sampun wonten Sabta Candra menika Gusti kula Kanjeng Adipati Kala Kahana menika rumaos jeleh awit kadipaten ing Tunggarana menika dipun krenah lan dipun kekahi dening kebawat keperintah negaring Surateleng inggih Raju Trisna. Mila ing samangke kula dipun utus supados sowan wonten negaring Surateleng inggih Raju Trisna matur nawala dumateng ngersanipun sinuwun Prabu Setija Bumunara Kasura. Wontene malah kula gagar wigar datarantuk karya sinuwun kula nedya nyuwun pengayoman paduka sakmenika negaring Tunggarana tampa kaliyan negaring Raju Trisna. Sinuwun kula nyuwun pintasraya kula nedya ngayom dumateng paduka lan kula suwun supados perkawis menika dipun rampiti sinuwun Prabu Anom Gatotkaca.
Agyatresang kapirangu Arinang kala kinempet kempet dosang retnaning bawana ya ki tukang malang adi kula nuwun sewu sang Perban babakan perkawis Kadipaten utawi Projeng Tunggarana kalian Projeng Suratlegi Traju Tresna menika menawi paduka nyuwun senjata pitulung nyuwun pinta saraya dhumateng ingkang abdi pun Prabu Anom Gatotkaca kula nuwun sewu kula boten sagah nglampahi wah sebabipun menapa sinuwun kula menika sampun dangu kerengan kalian Kakang Mas Tijo nembe kemawon menika kula nedya kepengin rukun kalian Kakang Mas Tijo Bumanara Kasurawandri Paduka sang penemban paring dawuh pilih kula kedah merantasi perkawis menika nuwun sewu kula boten purun cawi-cawi kajengipun babakan perkawis Projeng Tunggarana kersanipun dipun kebawat keperintah negari ing Traju Tresna kemawon Gatut kowe tak omongi ya Le tak omongi paman kula betul kados pundi Gusti Praja utawa Kadipaten Tunggarana kuwi ora kok merga kebawat keperintah Traju Tresna wae kok kowe jero ra gelem kewangi kuwi ora lajeng kados pundi Gusti tak sejarah ya Le Kadipaten Tunggarana kuwi yasane Yangmu Prabu Trembaka menapa leres bener kuwi Jawa ki kok yasane aku Prabu Trembaka nalika suwun dipasrahke karo bapakne Kalakahara ya kuwi Kalapustaka Kanjeng Kalapustaka banjur negara Tunggarana dibedah dening Nalendra Suratela duk ngguni sing dadi Nalendra ya kuwi Prabu Bumantara kanthi saiki gentenan negara Suratela dibedah dening Setija kakangmu Narakasura sing dadi Nalendra ana ing Traju Tresna mula manggon Begawan Sumber Kataka njaluk tulung karo kowe iki manggon Tut manggon wae kowe kudu nulungi Tut aduh Kanjeng Paman boten ngenten babar pisan menawi Kakang Mas Tijo Bumanara Kasura ingkang damel perkawis menika sedaya lah mulane kowe iki ya dewa wenang tumrap Kadipaten Tunggarana merga pancen Kadipaten Tunggarana kuwi dhisike biyen manane kuwi asane Yangmu Prabu Trembaka mulane kowe ya Dut kowe ki mangkono Dut ki mangkono mesakno kawula Tunggarana ora ana sing ngayomi dikrenyah uripe dening Setija Narakasura Kakang Mas Tijo kula nyuwun papunten kula ketawatun kalian panjenengan lah piye kae kira ming perkara warisan to ujung-ujunge. Kudune ra ya dirembuk. Mbok menawa ana sertifikate. Perkara warisan nggo rebutan eneng-enengan ora ming sak Kadipaten Turanggana. Tunggarana di mana? Tunggarana, ora Turangga, ora. Tak kira Turanggana. Ngawur senengane ora wis. Kakang Gatotkaca diwangi majelis daki mboten dawuh kene. Kepiyake wadyabala saka pringgondane wis ring lampit brukat digawe perang sisan. Nggih. Sisan bae. Paman Brojo Wikalpa Brojo Lamantan wis pokoke kadang brojo kabeh kepiyake. Sendika dawuh kene. Wis ayo ora sah suwen ora sah kesuwen ayo wis diwangi Kakang Gatotkaca gempur murungake niate Kakang Setija anggone bakal gempur Projeng
ngendi mau? Tunggarana, Turanggana, Tunggarana. Tunggarana. Nah wis kuwi bener wis aja diubah-ubah ora. Wis ora usah suwe-suwe ayo diwangi. Monggo kula dherekaken kene. Tungdelang. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang wala dalah iki ana menungsa ana pawongan nak sawang kok kowe uduwang Turanggana. Tunggarana ora ngawur. Ndi KTP-mu ndi? Aku Wadyabala saka Pringgantani. Senopati Ndrawati. Satra ing Garbaruci. Layak to layak. Abing raimu. Nyata cetha kowe satra ing Guwa Garbaruci. Guwa Garbaruci. Sageleme dhewe. Wah, lah dalah. Ayo. Urung nunggun warem bedah. Kadipaten Tunggarana ora iso. Tunggarana kebawat keperintah negaring Trajutresna. Kowe wong endi? Kowe minggir wae. Ora iso. Aku Belopati mring kawula Tunggarana.
Oh, ora minggat kelakon lena pangin tebiak dadamu kelakon marganing patimu. Singa lena marapeteng lalis. Tumenggung sapa jenengmu? Lah ora ulung kenalan. Kowe wong piye kowe iki? Kowe Setyaki. Tumenggung Panigas Jonggo, tukang kethok gulu. Yo. Ayo. Lena pangendamu tebak daramu lakon rondo bojomu. Singa lena prapteng lalis. Tumenggung Panigas Jonggo. As. Bo. Oh. Lai to. Ut. Oh. Yo. Yot. Jar. Ot. Yo. Ot. Jaga. Yo. Oh. Sambatong. Yot, oh, ayolah. Yot, oh, ayo, ayo. Ot, sandiak sirahmu, ot, boy, ot. Mati ayalah. Baya. Bah. Oh. Edian. Yot, oh, yot, mati yot, baik, sikap, yo, sikap, bayalah, aduh, alah opo neh iki. Pecah dadamu. Bleh kowe.
blay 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 pot pot pecok wit wit ai oh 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 ya duwe oh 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 pa oh ya yo Mok Suramrata Jaramata imbang yen padha-padha ayo tandingana aku iki tumenggung panigas rekma ya tukang potong rambut ayo Setyaki Giatut Kaca ratu Pringgondani sisan ora bakal gawe macak mesti bakal laksirnakake lho kebulmu ndi lek mlingse pipone benakno jar ora sida kobong samene ora sida ayo njaluk apa Antareja iya kepara nyata ayo wadya kula traju tresna balya aja mbebutek banyu bening kahanan tunggaron keras atos ho put alah weh wah waduh wah jod baleni urung ya keri itu ting perang apa ya jod buri nyambut gawe oh ngeces barang ah Suramrata keprakku pedhot dandanana oh la dalah iblis lanat ayo ndi wong Pringgondani maju kabeh wong Pringgondani wong Tunggarana maju kabeh apa iki oh menungsa Antarejaku kowe buta traju tresna mati dening aku ayo njajal Antaraja gigit siung ngapit oi wah waduh pot ei
Putra Cacakra sampe punek. Ana cakil padaku ngosek. Kowe mau rombong aku kudu wae. Aku rombongan wong Tunggarana. Kowe mau melu budhalan wong Traju Tresna. Ya ben kurang wayange. Biasane cakile telu kok iki mung loro. Pak Tatra kados pundi anggen paduka menata menika Pak Tatra? Kula paido Pak Tatra. Wala daleki ana buta cakil padha karo aku. Wala daleki ana buta cakil rambute kobong apa ora mesake mbokmu dek nglairke kowe. Wala dalah menungso ora tenan. Aku dudu menungso, aku ya dudu. Ora kek kamu sapa jero aja mati tanpa anan. Takon karo aku dedya kala sabuk angin. Bali takon karo kowe jenengmu sapa? Takon karo aku dedya kala gendir penjalin. Sapa? Takon karo aku dedya kala klantang mimes. Sapa? Uta dhisiki kabeh. Edan ora menungso ana. Dedya kala juang prakosa. Wah. Nengon cekelanmu demung. Iya, saiki saron. Ana penyaron arep menguasai dalang ya ora iso. Jaluk kapake lakon sap permatang. Kakek jero kaya marang perancar komat kapitu ya lo tapangin, tabrake dong bantengan mati. Hus. Cakilan kok dong banteng. Ora gagah blas. Tapi serapet lasem ya jan mati tidak tungglep. Iki apa lagi?
Aduh. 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 Tolong cabutna. Ngapa kok tato arang keranjang? Wah, kesuduk trai. Aduh. Edan perang orang ketatanan. Manusia yang jajaran sana baru iblis lanang. Kopat kapito yang mana berancangan. Kopat kakek jago yang mana berancangan. Wis. Kalah sumbar-sumbar. Wah, mungso cakil turanggana. Tunggarana. Edianane. Kowe maju. Wah, golek buta ambal saka Tunggarana. Ayo di. Yoi, halo. Dusur barang. Manang ora. Bata gablak. Mangsah batambal saja. Kawa kalah. Gablak kawa. Gablak. Asdaam kawa randah. Bajangan kawa. Beranjang enu bronjong. Harap panglang kae sang majah sang nyakal dram. Ki. Hakalama dawa. Gagelak mata denengan. Capangan sak. Jadi kita ayah kalah ya. Ya. Diken. Wong edan.
ngopo wae. Rana. Roni kok Rana. Apa kabar? Ape. Bapak. Kabarmu apa? Ape. Kabarmu apa? Kabar apa jama? Aku nangkoke bojoku. Bojoku kabare ape? Kabar anak mah. Anakku kabare ape? Wah, karak mah kirikku. Kirikku kabare ya ape. Tak raca-racana aja. Akaparlah jama. Jamu yo ora wayahe ora. Ayo bali. Nek manut aku kancamu jak bali. Arasada. Megah, apakah? Wana para kawara jabalaka. Akan daraka gestaka. Sanawan Praba Sataja Bamanaraka Sara. Kawa kalamantara para. Kawa-kawa pitas. Aka galam, hai padha wae. Ayo bali. Aku ke. Kawara kalau balik. Agen kita. Mak tungkak ndas. Mudah romblindis kan. Iya mesake. Ana penabuh jahe pong apik-apik diudani. Yang alah kaya ngene timen kahananmu. Wah, cangkeme nungslep ning lemah. Rumangsaku kok ming sak enthik kaya ngene. Enak petrot enak. Wah ya mbakone mbakku kedu. Ora. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Gatut Kaca wis wani karo Kakang nih. Kakang mesti nyuwun pangapunten. Rikala semanten kula mboten badhe wantun dumateng paduka Kakang Mas Narakasura. Naring sareng pakarti panjenengan kados mekaten kula mboten nerimaken. Kowe ora trima kowe ora duwe wewenang tumrap Kadipaten Tunggaranaya. Baliya Gatut Kaca kowe ora sah melu cawe-cawe urusane kakangmu. Lho mboten saged. Negari Tunggarana menika kebawat keperintah Pringgondani. Kok iso kowe muni ngono kuwi? Rumiyin yasanipun Kanjeng Yang Tembuka. Ora ngandel. Minggira Tunggara bedhahe. Kula sumbawaken. Kula sepanggaken panjenengan bedah negari Tunggara waton sampun gumlundrung sirahipun Gatut Kaca. Mati dening aku. Oh. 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 Pot. Don pangapunten Kakang Mas. Wah. Wah. Ya.
Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni Yayi Sadewa meninggih wonten timbalan Kakang Mas Nakula jroning negara utawa Kadipaten Tunggarana kae siadi weruh apa aduh Kakang Mas kula nyumurupi campuripun antawisipun Gatotkaca kaliyan Setija ya kae wajibe dipisah aja nganti ana mengkono sing tatu marang kranjang gedene nganti ana sing tumekeng pati paringipun Kakang Mas ayo Yayi derekno pun Kakang sing bakal megat kelawan Gatotkaca siadi nyekeli kelawan Setija Nrakasura nun inggih ngestaken dawuh Kang Mas sumawi kula dherekaken ayo diagi mangkat Yayi Manggahanggra susumbar mama lindhu bumi gonjing kumalu kuntur ketop lumembak banyu kanggo mambang Paman Sedewa Setijaya Nrakasura wonten menapa paduka ngendheng anggen kula campuh kalian Yayi Gatotkaca wis gunane apa memungsuhan gunane apa memungsuhan ayo Setija ndak kanthi mring Praja Ngamarta kae pepunden Pandhawa aku nampa duta saka Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa yen to sira lan Gatotkaca kudu ndak larapaku ning Praja Ngamarta wigatosipun wis mengko supayane Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa piyambak sing ngendika kelawan kowe menawi ngaten sumawi kula dherekaken lerena nggonmu campuh karo Gatotkaca monggo kula dherekaken Kanjeng Paman Sedewa ayo ngetutno aku paman wing bumira tau monggo kula dherekaken Sang Gatotkaca kinon mabangaken arga kira tekapira Kresna Parta manahar saktinira Paman Nakula ya Gatotkaca ya gelem leren apa ora gunane apa kowe padha gelut mung perkara rebutan warisan wis to Yayi wis to nggih pamanmu iki lila lho ora dibagi warisan arep mung sesigar semangka negaring Mandaraka pamanmu iki ikhlas dadekno patuladan pamanmu ing sampun jajar iki keparengipun kowe lerena ya nggih nggih kula purun kendel anggenipun memungsuhan kalian Kakang Mas Nrakasura
menawi samangke bumi Tunggarana dipun wangsulaken dumateng pangwaosipun negari Pringgodani. Wis mengko ayo dirembuk. Dirembuk ning negara Ngamarta. Keparengipun badhe kados pundi? Kawakmu Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kepengin dawuh karo kowe. Sumawi kula dhedaken bab perkawis menapa? Babagan sing pok pingini ya kuwi Kadipaten Tunggarana. Sumawi kula dhedaken pamaring sawu jajar. Ayo derek.